Adik. Iya. Iya, Duet. Sidarondo Mas, tak aturane Mas, sakake Mas, anake make Mas. Mas. Ya turi Mas. Arep nyanyi. Nyanyi. Bisa tenan ta ora? Engko nek kleru anu lho, tak denda lho. Apa nyanyi Mas? Ya nyanyi. Ya nyanyi sak lagu terus balik. Dijak mulai kancane ro, mayo balik. Entuk apa ora? Gak entuk lho, Pak. Gak entuk lho ya. Yuk Mas, Sidarondo Oh, Mas. dijak balik sik Mas. Wes penting. Asik. Gebere Mas. Oh, rong bar kok ape mbok tutuk. Koyo arep iki. Pungkasane sliramu digawe loro ora urung saiki ne dadi rondo. Hey, hey ha. Hey. Ibarat bubur rapatkan dadi sego. Mula keton iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaran musik tak tompo. Ora kena prawane tak enteni rondo.
Mas. Yang tersayang Minyo. Kok dewe-dewe ngene wis sak lagu ae Mas. Heeh, Mas, wis nyamene, Mas. Aku wis tok satu lagu ya. Nimbale ning pati kok ya, Ro. Ya iku tampani Dik gak apa-apa yang tersayang Gak apa-apa ya, apa Mas, ya. ya. Monggo Mas Ari wonten kenangan X Keong Racun. I dalem apa? Apa? Sembarang dingah ngono ya. Penting gayeng ngono ya. Oke, leh kok digelang rantai rindu barang. Yuk Mas, monggo. Soai Kenangan X Keong Racun, jus aku dapat dari sini. Iki kenangan iki. Dari neraka. Kayaknya bro, kita sing saya. Dari apa ya? Dan takkan lupakan namamu dalam lubuk hatiku, namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Yang punya kenangan, punya semua dong. Jangan lupa dikenang ya.
kasih sudah tak kasih. Iki pungkasan tak atur wonten Nggih. yang tersayang remik ya Mas Hari ya. Kula tak pamitan hadian kalih ingkang kagungan kersa Mbak Slamet sak keluarga. Nggih. Seneng tenang kene kula sak kanca sleeper. Mbak Dewi wonten kleru nek kula sak kanca nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih. Mugi-mugi sampai pinjangan kalian Mas Klaban. Klaban. Gambang, tergambang stay. Tergambang sedaya kemawon. Monggo bonus. Nih. Sesuk ya. Siap tanggap dhewe ya Mas ya. Siap. Dirantai gelang rindu, dirantai gelang rindu. Wes. Ya, cus. Ayo tak balik no, tak balik no. Ya. Monggo yang tersayang. Bonus. Bonus.
cekal saya lagi gak usah kental slipur. Ndi ki ponakane iki ndi ya. Loh. Desa utara lho. Yen wis rampung kena bali. Ngono ya kan. Ayo ndi. Iya ndi. Mertoro. Aku matur nuwun banget kelawan kowe. Lamun torono kowe mesti wae aku tukang kuat. Sampeyan aja kondisi kaya ngono. Nek ya wis jamak lumrahe menungso antara menungso gak Redening aku wis utang nyawa kelawan kowe. Lamun to ing bisuke aku bisa nggayuh kamulyaning urip. Aku mung kepengin sisa-sisaning uripku bebarengan kelawan kowe Mertoro. kaya ngono Kakang. Aku matur suwun banget Kakang. Ing kasunyatane nggon kula karo sampeyan. Sampeyan uga nelakake Krishna karo lan rapi dane aku. Aku uga Krishna banget karo sampeyan. Iki mau kanca ruangmu. Pancen bener. Saya-saya yen to aku nyawang kanca ruangmu. Padha sayu pun malah kaporo gawe swasana adem lan tentrem. Pancen kahanan ana ing karang pradesan iki ya kaya ngono. Kabeh iki padha pun tentrem amun tentrem kok. Mertaraga. Iki wis suruting surya. Sedilok meneh iki wengi. Ora becik yen to wong wadon mapan ana sak tengahing alas. Bali. Ah, Nah, ayo bali-balengan karo aku. ngono. Ayo Mertaraga. Ayo Kakang. Tak sawang saka kadu kan. Kaporo kowe arep mungkasi kelawan kowe. Den bener. Mergo ning kene wis rumangsa ceklek batinku. Garwaku sing tak tresnani wis tak siya kalawan aku. Ronggo Janur gak sida kelawan kowe. Ora bedane kelawan aku. Perang campuh dumadi aku tetandingan kelawan Ronggo Janur. Nanging kasunyatane aku kasoran ing yuda. Ayo Bikara. Ning kene aku bakal sapiantu kalawan kowe. Sapiantu Aku kalawan- meleh-meleh kalawan garwaku Kang Mas Ronggo Janur. Paukir. Aku mung dagang sak poto. Yen to aku mbacut tetandingan kelawan Ronggo Janur. Tan monggo kulya aku bisa mimpang. Banjur kanthi sarana sing kepiye supaya aku bisa ngalahake kelawan Ronggo Janur. Garwaku Kang Mas Ronggo Janur dadi manungsa sing jaduk ora bisa dikalahke. Mergo duweni triandel kang aran Cemeti. Guntur Lawe. Ning kene bakal tak cidra, bakal tak silike kalawan kowe. Matur nuwun. Rantian sak Tak enteni ana ing papan kene. Kowe bisa kelakon paukir sutro lawe. iki wujud Cemeti Guntur Lawe tanpa nono. Nang pawelingku Ari Adikara. Kepiye Aja paukir? nganti ana Rajapati. Mergo ning kene karepku kowe bisa meleh-melehke kalawan Kang Mas Ronggo Janur. Yen to nganti
Amarga iki ana kewajiban sing kudu tak rampungke. Ngertenono mertaraku. Kepiye Kakang? Cetane aku mung kepengin sabelo kelawan Dian Wijaya. Balekake kajayan ana ing praja Singosari. Yen to ing bisuke kelakon, kowe bebarengan kelawan aku Mukti Wibowo. Mula kanthi kuwi sawetara kelan aku kudu pepisah. Tak jaluk Kakang sampean sing hati-hati lho Kakang. Yen wis ana kerampungan aku bakal bali ketemu kelan kowe. Yen pancen dhewe tak hati-hati. Sing hati-hati ya Kakang. Panggonganmu sing tajam. Ronggo Janur, yen pancen kowe wong Dedaya, wong linuwe, prasasat ora tegas, papak paluning pande, sisaning kurito, metu njaba, wajut, adepono Arya Adhikara. Serep nyawamu kowe lawe. Kowe nantang karo Ronggo Janur. Apa sing mbok arepe sing nggawa kekuatan ki apa? Sawangen Janur. Lho. Semeti kuntur lawe. Jameti kuntur lawe ana ing tanganku. Iya, Pinungko piandelmu. nanging lawe aja kesubungah atimu. Senajan to Kyai semeti kuntur lawe wis ning tanganmu. Nanging aku ngadepi kowe. Ulu ora bakal digrek. Maju. Ya. Ya ayo pauku. Pangapurane sing gedhe. Lamun to garwamu ya bojomu. Ronggo Janur mati saka tanganku. Kowe lali kalawan pawelengku Arya Adhikara. Aku nyilih kowe semeti guntur lawe aja nganti kowe percaya kalawan garwaku ning nyatane. Ngertenono pauke. Iki ana ing palagan peperangan. Yen ora mati kudu memateni. Wis pas. Lamun to Ronggo Janur mati saka tanganku, aja gelo ing atimu. Mergo apa? Ronggo Janur kaya menungso kang ngenes, kang kemancingan iblis, kaporo dak sio kelawanku. Aku ngerti nanging kae garwaku. Jebul kowe ora kena tak percaya kabeh pangucapmu. Eling dene eling Arya Adhikara. Pangapurane Wis sing mejoyo kalawan Kang Mas Ronggo Janur. Besok patimu ngungkuli dene garwaku. dia ayo pauke. Kowe ora terus kabeh pecat. Kowe becik. Kali Sabilo lan Dian Wijaya. Kowe wani lumebu ning Taman Samargi Putri. Pancen. Malah keporo kowe kepengin bradat. Ora tak selaki. Tekaku ono ing kene mergo aku bradat Gusti Putri. Sengara kelakon kowe nguwali Gayatri lamun segara winotane seh meger-meger ning pengarepanmu. Ayo maju iki.
boten wonten sanes nampi. Apa? Ngluwari Gayatri saking Taman Pamargi Putri. Gayatri Anis. Monggo Gusti. Luwih becik, goyong. Sowan ki ana Dian Wijaya. Arya Dikara. Jaran guyan. Putrane Paman Banyak Widi. Nganti tumeka ning alas tarik ndi karep apa? Mergo apa? Aku bakal sabiyantu kelawan Dian Wijaya. Tumindak lan pakartine wong tuamu pilu kleru. Kaporo ngrubuhake oning praja Sinosari. Gembleng tekading Dian Wijaya mung kepengin balekake kajayan oning praja Sinosari. Arya Dikara tak kandhani. Yen Rama Prabu Jaya Katuang bisa ngrubuhake Singasari, kuwi uga sabiyantune wong atuwamu Banyak Widi. Ora kleru. Nanging kena ngopo dina iki kowe sabila karo Wijaya? Mergo Apa ora luwih becik melu aku? Ora. Wis dadi sumpahing atiku. Urip lan patiku bakal tak abdikke kelawan Dian Wijaya. Yen dikena tak eman, bali ora sah dadak melu carwus perkara iki. Tabrakan karo jayan kelas. Ayo. Kakang Adhikara. Kakang Nampi. Dia juga yang Kakang Nampi. Aku matur nuwun banget kawan sampean. Sampean bisa ngumari Gayatri saka tangane Paman Jaya Katuang. Kakang Adhikara. Sak menika sedaya laskar wonten ing Singasari sampun makempal dados tunggal. Langkung prayogi. Monggo sesarengan babat Alastari mriki. Monggo. Paman Kirsora Kakang Adhikara lan Kakang Nampi. Sak menika Alastari sampun dados padukuhan. Kula kepengin miterang kados pundi laskar wonten ing Singasari anggenipun babat nika semanten. Saksamunipun kula lan laskar Singasari anggenipun babat alas terik, sedaya laskar Singasari sakmenika nandhang luwe lan salib gendongaken. Lajeng Jujur rahayunipun wonten wititan mojo. Sareng kula papas. Mojo menika rasanipun pahit. Kakang Nampi, Paman Kirsora lan Kakang Adhikara. Kula jumbuhaken lelampahan anggenipun babat Alastari. Sedaya laskar sami ngraosaken woh mojo menika raosipun pahit. Padukuhan menika badhe kula paringi tetenger mojo pahit. Kakang Adhikara, ageng labet panjenengan tumrap negari Majapahit. Panjenengan kula paringi bumi wonten ing Tuban minangka cagak towaipun wonten ing Kadipaten Tuban. Lan sedaya laskar ing mangkenipun ugi nampi kanugrahan sowan-sowan. Mila sak samunipun padukuhan Majapahit menika kedah wonten ratunipun
boten wonten sanes kula ingkang wajib menggawe. Panjenengan sekalian minangka pasien ing mriki kula badhe dijuluk Kertarajasa Wisnu Jayawardhana. Pawiyatan sampun